anggen kula mugi dados dewa kesehatan anggenipun pun dados abdi wonten ing kraton Sokambangan. Paring dawuh tak pangestu dalam widodo lapakuno betul kunjung Sang Prabu. Iya. Tuh pundi Sang Prabu? Ini lagi gampang nih kok. Asa berkah paketipun Kanjeng Adipati Sang Prabu. Aturaken sungkem pabekti pronjo Sang Prabu. Nggih. Oh betul. Dalem Sang Prabu. Nggih, pakaryanmu sakjane. Nuju blok kemik. Oh, tak tompo syukur pakaryan sing apik. Dienggo salane. Oh betul. Ya, cil. Punten dalem sewu sang. Menawi saking pamanggih Kraton Pucang Kembar menika kaliyan Kraton Sokambangan. Engko panjenengan utusan Rekyono Pante bajul kuring urip paringi sami. Kaya iya. Mergi sawanci-wanci wonten mergi ketelasan. Lah menika dados pamanggih. Atur mulune, Ini diratunipun wis sakutara dina. Putra sakutara saksi. Mongko ingsun bilang kaya mongko ingsun bantu lajeng sukar oleh kraton Sokambangan kuwi. punten dalem sewu sang. Ing sarangen kula menika dados abdi wonten ing kraton Sokambangan. Menika setya tuhu kaliyan panjenengan. Napa wedal menika kula dipun keparengaken kula badhe sungsul wonten ing kraton Sokambangan. Piye penemu? Parang itu Sang Prabu. Saya ini pun tulisan sesking mawon. Aku tekan baju kulit. Warna apa? Bola malah. Belum teko iki. Yo. Kabire. Ini Kawamunya paling jauh iki pepundhane dhewe piye kok malah kaya lenyeng. Wah, bukan maitu. Ranten kampung kami tetap. Monggo Sang Prabu kule bahas kuwi jejere pengayoman ora kraton Sokambangan. Yen nanti gelarung penggali ini tundone kraton Sokambangan mesti bakal rusak. Jalaran sing mesti ora ono. oh rasane atiku. Karono saiki sumekar wis teko nang kraton Sokambangan. Pundi kan Mas? Kae Mboten wonten kan Mas? Menika muga kok kancah. kok bakal kancang. Nggih. Punten dalem sewu Sang Prabu. Piye? Allah Monggo kula aturi menggali menika wonten ing kisawana. Sumekar mboten wonten niku wonten kejawi namung rayi.